Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa le? Kulit bawang. Belok bawang. Mana pelan? Ini kulit pucat. Aku ni jadi metu-metu delok-delok ni megah le. Pucat. Wang foto lu, kok aku tak pergi. So artis merok le dari. Thank you.
dalam rangka acara makanan pedas desa. Pedas desa ini Pak cabean. Saking bosone iki bosone iki dibahas bahasa pamane blorong nang blonten. Mending mati cerita nih hari ini. Pakai gula ya Pin. Kangen kangen sama Bunda Yanting. Kangen kangen iya tuh Bunda Yanting gurunya Rafa. Kangen iki kangen guys. Nanune ya. Kita tetek nanune apa ke? Jenenge? Kang. Ketang lebu. Malah macak. Dadi pendeta Durna apa? Jablek menikmati tenan, ceritane menikmati tenan. Guyang-guyu kok sebelah. Sing delok-delok. Wah, menikmati ya. Menikmati. Ya, dadah. Thank you.
aku ora bakal kedolan tolong. Paling-paling bol wis bar iki bol balik ning omahe dhewe. Ini kau turun lapangan ini. Ini apa? Ini bakal jajan di rumah. Berapa kak mainnya loh pak? Main kak berapa? Berapa main kak? Tak kelam, kak mut pikir lagi kak mut. Kak mut ya saya. Hehehe. Wes gede kan ngelukis. Duh. Wes gede kan ngelukis piye? Iya nginep kene. Oh, dandut sik. Oke, permainannya sudah selesai. Bukan permainan deh, kebudayaan. Ketok dalam. Apa? Ketok. Ketoprak deh, ketoprak kucingnya. Apa? Yo, bukan barungan. Kesenian ketoprak, yo kesenian. Iya, ben roh kowe nek kuwi ketoprak ora barungan tok. Oh, kamu tok. Iya le. Di dalane desane jos, jos. Dalane. Nah. Dalane jos ya, yes, iki. Nek metu kene aku ben gak lali, Pak. Njal iso lali gak? Gak bingung aku. Nah, iki terus menggok nang ndi? Menggok nang ndi?
Ya Allah, gak rena. Rena. Mbak Biju. Aku jablas rena lo. Masa ampun ya Allah. Langsung pijet Mbak Jamin, delok ngene terus langsung pijet. Pak e pijet. Loh, loh kowe ngono kok. Pak e pijet. Oh. Iya, guys, pijet. Oh. Bapak pijet, guys. Oh. Nek turu ben tenang. Oh. Kalau Dedek. Loh, apa tuh, Wi? Apa tuh, Wi? Walah, penak ini ki ya. Njaluk pijet Mbah Jami ini ki ya. Loh, guys, pijet, guys. Po enak men. Walah. Kayak bermacul ae. Iya, Pak. Dibimbeli. Dibe bermacul. Ki tangane aja ngene to. Lho. Nek delok ki senenge tangane ngene lho, guys. Tangane papat iki fokusnya. Lah nggih. Ngoten niku Dek Mbah Sam. Apa ya kok mumet tahun dah sebentar. Pak tuku aku apa? Koma. Nah, Pak Jabek wis seneng sekali melihat suatu kesenian. Nah, kesenian ketoprak. Nah. Yo. Di Jakarta ketoprak ini ketoprak diirisi. Yo, kita mengenalkan anak-anak kita, cucu-cucu kita, jangan sampai suatu kesenian itu pudar, yo gak, Pak? Mm-hmm. Nah, kesenian itu pudar dan kita menghilangkan suatu kesenian-kesenian yang ada di Jawa Tengah. Jangan. Nah, kita dudukkan anak-anak kita, cucu kita, saudara-saudara kita. Ki lho, ning desa Nilik Damis ijek ana tradisi ketoprak. Wayang kulit, ada wayang kulit ya Pak ya? Manganan tuh wayang kulit ada, terus ada tayub juga ada, ledek. Seneng Bu. Tayub terus ana ora barungan. Nah, semacam itu nggir. Nek nengguk desaku, nek nengguk desam mungkin gak ana. Nek Semarang kuwi anu Pak Barunse. Yo, nek Semarang ku barunse. Banyak kesenian barunse, tapi nek nenggok kene yo ngono kuwi bar ketoprak iki bukan makanan tapi suatu kesenian nek neng kene nggih. Ora ketoprak makanan. Yo wis ngono nggih iku. Lek Damis yo sono kuwi. Yo melok koyok bakul-bakul kuwi. Kok melane bakul-bakul do apal? Lek, aku ape nuwono colo. Usus ngono aku ngono iku laporan aku ngono laporan aku iki nek menawa nyuting rono ngono iki kira sing kandhar iki malah bakul-bakul ngono kuwi ya jiwane jiwa bakul iki wis jiwa wong ratanan iki ngono kuwi nggir dadi iki oh lek Damis iki nyuting nang kono ben nyuting nang kono ngono kuwi nggir rasam yo wis ngono iki sing gelem ngandan-ngandani ngono iki wis matur nuwun aku iki bukane aku iki wong tuwa iki senengane kelayapan rono-rono gak. Aku pengen anakku iki ngerti kesenian-kesenian ngono mau. Karena apa aku pengen duduh-duduhna aku iki bukane pengen golek apa jenenge? Gue bae konten di samping yo gawe konten yo iso, yo iya nggir, tetep gawe konten. Tapi kan awake dhewe iso duduh-duduhna kesenian-kesenian ngono mau. Yo wis ngono nggir. Ben ra pahami ben ngerti ku apa mak? Oh toprak. Apa dek? Oh, terane Bapak. Nggih, Mbak Isa, terima kasih ya Mbak Isa. Terima kasih. Berkah selalu Mbak Isa. Mudah-mudahan sehat ya. Bapak cepat lekas sembuh. Oke? Oke, makasih. Sing lho, Ger, tunggu tino. Oke. Masih tradisi seperti ini. Masih kita apa jenenge? Masih kita kembangkan. Bahasane Lek Damis iki wis ngeri pokoke. Wis aja mbok terok iki bahasa yang wah sangat luar angkasa. Ya wis ana iki penting donga dinunga ya ngeri nek klara-klerune ya ngono maus. Sing penting awake dhewe istiqomah jaluk sepuro lan ngapura. Iku wis panggonane menungso ki lumrah salah lan kleru. Ya wis ngono donga dinunga muga-muga panjang umur, seger waras, dono sengkalane, dicedakno rezekine, dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.